Asmine kidung sinupa sinukarta makartarta pakerting ngilmu luhur kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji lah ing para lawuh tunggal panggonane siji critani ing sakjroning alas Tranggana alas kepati-pati sabda para sabdapati kan tengake lampus Raja Singabarong kang babar alas ing tengah palagan Singabarong kang saya budal yang Cinandra monggo serampate Jawa ayo
jogete yo. Ah, yo, yet, wah, yo, wah, it, wah, it, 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 yo, wah, it, ayo, metune iki. Gede, wegah. Wakeh barongane iki. Wah, awas. Gede iki wegah. Yo. Enak. Wah. Hehehe. Wah. Hit. Wait. Hehehe. Yo. Wah. Jogetane enak iki. Yo. Wah. Wah. Yo we. Hit. Wah. Yo. Wah. Yo. Yit, awas, atraksi penak iki jogetane yo. Hit, hit, yo. Wah, enak yo. Get you. Wah.
iki yo. Wah. Wah, wakeh barokane Cik. Isik terus yo. Wah. Ah, ha, ha, ha. Wah. Ah. Wah. Ye. Yo. Jogetane enak iki. Yo. Ah. Ye. Yo. Ah. Ye. Wah.
rampak yo. Wangi kabeh goyang yo. Joget kabeh yo. Wah, rampak iki yo. Ho ho ho. Ora delok yo rugi iki yo. Wah, ha ha. Aja turu sore. Wah, ha ha. Woi. Ah. Eh. Ah. Wah. Ah. Yo, ramai dah, rame. Ah. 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 Yo, woi, yo. Wah, yo, woi. Wes ora nonton rugi